Mama Rehan, kanggo Bos Heidi. Esuk melek nginung e bandre mangan lotek udude jarum kretek lawu mangan pengene ayam geprek kaya urip dunyane pati Rada edan dikandani kon loro pegawean malam yang dolan ngadu ayam kanggo Mama El, Mama El sayang Mama Wati, Bos Heidi. Gelisan bae, basan aja pengen teman. Iya, ya. Bokatan duwe nadar ora ya.